Hati-hati lho, Lek, tak jengkleng lho, Lek. Au. Iya. Setane. Ya Allah, kaya luwak. Dena kalau kayak Pak D kayak mau nggih. Padahal sampean dhewe. Iya, malah kaya garangan. Iki kokon wis metu. Dudu gogon. Oh niki barian. Nyawa. Au. Yo. Ayo. Iya. Yo. Mas, 10.000. Ah bener. Alah kecil yo. Nek mundur. Ngene sing tenanan. Meneh ya Mas, nun sewu bapak-bapak menika Mas gepeng mumbul saking mriki cocok nggih Pak nggih. Oh, cocok Mas. Ayo tak baleni. Tak tontone sih. Alah mung 3 meter. Alah santai wae, Mbak. Santai. Saben bengi nyawang Ngalele. Anu sing nabuh ya asine pecicilan apa. Kowe jane iso nabuh ora? Heh. Kowe iki nang kene iki ngelek-ngeleki ketuane. Yen kira-kira esuk mulih. Emangnya sing bayari sampean po Mas? Ora usah salaman, mulih. Ayo mulih, tak kancani yo. Aja sedih. Diamuk tamu wong renek sing gantine kendang. Kaya macem-macem lho. Yen memajang amung karo janur kuning. Oh. Tek kaya Dewi Persik. Hah? Gergaji. Aja dhewe borsik. Lah sapa? Wah nyambut gawe ora tau sukses kan. Apa iya? Dicekal terus. Dek bengi ya nek penyanyi, Mbak. Penyanyi ngendi? Jenenge Atin. Heeh. Kowe ngerti goyange yakin, Mbak? Hot. Dewi Persike kalah. Oh, lah terus piye? Goyange wis Rawong. model apa-apa su. Heeh. Wah, Lah terus si jam. Sam. Bisa tak wong jam itu langsung mandek. Ah. Sorry mawon Pak menika nggih. Nah, iki Denis iki pengendange Pak Mantos. Oh. Karena Pak Mantos loro melu kene. Oh, alah. Niki asring nderek Pak Mantos Pak nggih. Lah ya profesional. Nderek nonton. Kok ngene go. Oh. Tak kira tenanan. Kowe areng ngopo? Tak ya mutung. Kembang. Piye? Sayang, Piye tayang? aku lagi iki lho ndemok tangane wong ayu to. Piye Kang Mas? Kok sik aja diutil-util ngono kuwi. Tangane padha bojone mbulutus. Lah piye ta? Sing ngendangi bojone drijine padha. Oh, Ya mungkin iki ngapal ngene kono. Wetan guna Ora wani saiki. Penyanyi ki piye-piye ku mung meneng ae. Ora kaya sing abang kuwi mau. Dunganane abang piye? Mapan. ayo dek bengi kan ya jenglengan caping ngono. Kan biasanya dijengleng cedhak ngene to, Mbak. Iya. Ngono lak lunga. Lah kuwi Iya. malah ngimana. Aku ya peke. Apa? Ya mbok ya arep kepengine kaya ngopo lak ya diampet ya. Lah dadi ya dedek kleng-kleng, dedek kleng-kleng. Lah kowe jane lak nyingkir kok malah
Bokonge pindah ngarep. Kelakuane sapa kuwi kaya ngono kuwi? Ah, rumangsaku kok. Sing gatele kono kok. Gatel ya apa? Dia rubung gurem kok. Kayak apa? Sing gatel kono sing ra iso ngempet kono nyalahke kancane. Ngaku wae ya lah. Penyanyi ki asline ya anu kok wis ora transparan tenan. Penyanyi ngelek-elek dagelan rupane kaya ngono. Kuwi mbok sedina ono SMS karo aku ping ora tau tak gagas lho kaya. Oh, dadi sing gatel ki kene. Lambo wong tenan Mbak, aku yakin aku elek kok ngene, marai aku cukup meneh sing ngomah kae tok, Mbak. Mas, Mas jare butuh Mas Gepeng. daftaran Iya. iki mau. tak jane mburi delo ya. Ora Pacul. pacule wis disinggahne. Oh, tak nggo wangkil no. Kene Mbak, kene linggih kene Mbak. Ha iya. Rasa wis meneng. Bapak Ibu arep penting. Penting apa? Ya Allah, ampune jengkol. Apa to, Mbak? Kok ora wangi. Sorry wae Mbak ya, wong jenenge Piye? kringete wong lanange mesti gondo. Oh. Itu wajar karena apa? Bisa dilihat dengan mata. Oh, ya jelas. Yen wong Jawa ngendika iso Piye? ya disawang nang kringete gondo iki iso disawang mripat, kasat mripat iso disawang mripat. Wong sing ketutupane gondo. Contone. Mang goleki dhewe. Apa Sing ya? ora iso Batek, disawang wae gondo niku entut, Mbak. Ngoten lho. Kok terus apa? Oke. Alah yo. Aku wis pokoke ora gelem mulih iki. Ngopo? Pamitno bojoku ya. Ya, Wong Edian. Mbak, kaya awar kowe ngono mbok bendina ngono ya. Gak aku metame jabang Wis bayi. kon mijeti kon dadah to gelem. Aja ngono to Mas, anakku turun sampean. Ora mungkin gawene ra karo aku kok. Lah nek saking kulinane ketemu batin Ayo, sampean kuwi. Batin ya ora mungkin. Ya malah penak. Kok penak Duwe piye? anak kaya ngene culne nang pasar iso golek pangan dhewe. Dadi apa njuran? Ya. Pacita. Alah padha klonthonge ya. Anu ya. Iki anune wis kowe ngadeg kok genti. Rene terus, ora apa-apa terus. Ngadeg kok genti. Ngadeg kok cedhak, Mbak. Rene. Elah ora apa-apa. Iya. Tak ngendang genti. Ngundang ra Oh. jegos. Sampean iso Bawa. tenan. Pacitan ya? Ya Allah. Pacitan. Kusik. Pacitan. Ayo. Kok masuk tung. Pacitan tung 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 tung. Kowe ndang muni ta kek? Lah sampean ku wis sing ngajak. Kowe nyedak kono. Ah, kendara rumangsane. Pacitan. Angel ta. Tendangan wong Edian. Kono. Rumangsamu gampang apa piye to, Oh, Mas? tibane yo angel lho wong iki. Oh, angel. Lah wong wong urip ning donya iki gampang Ayo. dhewe maido jan. Oh, wah, dituthuk tak demok dhewe. Wis tau lho, Mbak. Kendo kabeh. Mbak. Piye? Tokak Sekar Mayang kan yen nyetemno yen tipe ora Sri Wahyu kan kesuwen ngono lho. Heeh. Lho aku lho tok ngono lho. Dilokne Karang Taruna. Heeh. Mas dandan-dandan ketua kok dereng rampung-rampung. Dikira dandan-dandan. Oh, alah. Panas. Udan. Ora
Dandan. Rene parian kabeh, tengok-tengok jejer kene. Ya Allah. Urut sik. Ayo. Kene. Kaya ibu-ibu PKK ya. Mesone dandan kaya ayu-ayu wae. Ayo Apa? Bu, Rene. Kaya Ayo, Ipah karo Mbak Mbak Dewi. Eva, Mbak. Kuwi lak untune didandakne monel. Lah kuwi ngilo kuwi cling ngono kaget. Ngapunten. Pak ngapunten Pak kotor. Ora ngerti. Nek badotanmu. Ayo Rene. Rene. Ipah. Ya, mau ngriyen ya. Aku. Nggih. Parian. Se. Dawet. Cendole papat. Yen pengen slamet. Pengen selamat. Ayo padha salat. Cocok ora? Cocok. Ya. Kowe tus. Ana prapatan Ana prapatan. tukul lumute Heeh. Tukul lumute. Tukul ndang lumute. pegatan tak surute Sapa? Sapa? Kenana? Oh, Ipah. Dongane nek bias. Oh, jebule. Wong kok kene kon salat. Njaluk slamet kon salat kok kene kok pegatan kon nyurut ya. Ora level iki. Mas, lah kuwi lagi anak buah. Coba pimpinane ya ngopo? Pimpinane dicoba. Aku sing maksa, ayo. Rene. Ayo. Tak. Mikir sing nyekel aku. Ayo, Mas. Ayo bos. Ayo. ngadang-ngadang dina ping 4 Apa? Tutuke piye? Oh, jero ngatang-ngatang. Ya Allah. Gila nih. Sedina ping 4. Dengkeken lho, Mas. Ayo sembayang mumpung durung kiamat. Oh, apik lho, Mas. Kok pegatan. Ndongane wong kok ramat. Oh, alah. Ayo Ipah dicoba ya. Ndang. Umbah-umbah sabune jemek ngono, Ndang. Ndang umbah-umbah sabune jemek ngono, Ndang. Mah, Oh, du rombongan nekne ya. Sesuk ra dicak mangan dhewe ya. Ade wong loro ya, Mas. Iya. Nganggo dingkle. Iya. Karo siter tok e. Kaya Panas udan mangga, Mbak. panas udan. Udan panas. Coba nirokno aku, Mas. Panas udan. Panas udan. Nek coba lip sync madhep rono. Arep disoteng ya, Mas. Nggih. Panas udan. Udan panas. Panas udan panas. Aling. Kaya torong. Mending kaya mbleki. Kaya anu kayak apa buka bir kaya blok. Wis kono tutupno. Wah, jonggu juga ta, Mbak. Kuwi nawar dagelan kondang awar dagelan ecek-ecek ngene. Ngece.